Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم القيامة أما بعد فقد قال في كتابه الكريم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وقال تعالى كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Para kiai ingkang kawula mulyakaken, para ulama sesepuh, tuwin-bini sepuh, pejabat-pejabat pemerintah ingkang kawula mulyakaken ugi, kaum muslimin, muslimat, akramakumullah, rahimakumullah. Masih dalam suasana hari raya, mari kita merenungi sedikit maksud daripada hari raya. Hanya ada dua hari raya. Yang pertama kali Idul Fitri, yang kedua adalah Idul Adha. Dan kedua-duanya ini adalah syukuran atas nikmat yang terbesar, nikmat yang teragung, nikmat yang termahal, yaitu nikmat agama ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman berkaitan dengan Idul Fitri,
walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ringkasnya makna ayat ini bahwa Idul Fitri itu adalah syukuran atas nikmat hidayah. Allah memberikan petunjuk kepada kita sehingga kita ini faham, yakin bahwa kita ini adalah hamba Allah, sehingga kita dengan mantap mengucapkan la ilaha illallah, yang berhak disembah hanya Allah, Muhammadur Rasulullah, baginda Muhammad alaihissalatu wassalam adalah utusan Allah. Ini keyakinan yang demikian ini mahal malaikat. Mboten sangger tiyang kalian Allah dipun paringi. Zaman Nabi Nuh alaihissalatu wassalam niku menusa sak jagat niki sing dipun paringi iman niku namung tiang jaler sekawan dosa, tiang istri sekawan dosa. Lintune sedaya mboten diparingi iman, dadi intip neraka kabeh. Barang larang nih. Jadi kita takbiran pada malam hari raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksudnya takbiran niku saking senenge. Niku para sahabat rumiyin nek angsal perkawis sing nyuwenengake banget niku takbir, Allahu Akbar, saking senenge. Lah kita niku malam bodo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksudnya saking senenge diparingi nikmat agami niki. Kita kedah bunga, remen, seneng, syukur dipun dadosaken tiyang Islam niki. Niki anugerah gede, tetapi kathah manusa sing mboten ngertos. Keranten wong niku nek ampun Islam, mantep, mancep, madhep teko mati, berarti telah mendapatkan segala-galanya. Sekedap malih dadi raja-raja enten swargane Gusti Allah. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Menjadi raja-raja besar di sana, kekal abadi selama-lamanya. Juta-juta tahun, miliar-miliar tahun, triliun-triliun tahun, tidak ada habis-habisnya. Bukankah semua orang ingin jadi raja? Bagaimana caranya jadi raja? Ikut pilkada, pilkades, jadi raja kampung, ya. Nanti paling 5 tahun terus tidak jadi lagi, 10 tahun tidak jadi lagi. Kalau ingin jadi raja betulan, iman dan Islam ini dipegang mantep, mancep, madep sampai mati, akan jadi raja-raja yang selama-lamanya di surga Allah. Bukankah semua orang itu ingin kaya? Bagaimana caranya kaya? Kerja siang dan malam. Itu pun juga tidak mesti kaya. Kalaupun kaya juga tidak akan lama. Setahun, 2 tahun, 3 tahun kemudian mati, ternyata
kerikil satu pun tidak punya. Nah, kalau ingin kaya betul, ini agama ini dipegang dengan sungguh-sungguh sampai mati, maka kita akan jadi orang yang kaya raya. Keraton-keraton saka emas, keraton-keraton saka inten, bengawan-bengawan saka susu, saka madu, sing selawas-selawas. Sedaya tiyang pengen sehat, terus pundi carane? Saben dinten konsultasi kali dokter spesialis, tapi ternyata dokter spesialis dhewe iki lho kaya terus lara-laran, kaya mati sisan. Nah, jomene pasiene dokter dhewe iki lho kaya ketoke ora patek sehat. Kalau ingin sehat betul, pegang ini agama sampai mati, masuk surga, sehat selama-lamanya, muda selama-lamanya, kuat selama-lamanya. Semua orang ingin jadi orang yang ganteng, cakap. Yang perempuan ingin jadi orang yang cantik. Bagaimana caranya? Tiap hari pergi ke kap salon, tiap hari olahraga kebugaran. Nah, tapi nyatanya tambah hari tambah tua, tambah dino tambah elek, koyo telek. Kalau ingin ganteng betul, cantik betul, pegang ini agama sampai mati. Nabi mengatakan, orang yang dulunya hitam di dunia, kalau masuk surga, wajahnya akan jadi bersinar sehingga tampak dari jarak 1000 tahun. Itu yang hitam itu kayak begitu. Bagaimana yang emang asli yang ganteng? Mungkin tambah ganteng lagi. Tapi bukan itu permasalahannya. Mana amalannya tambah baik, maka dia akan tambah ganteng di sana. Kalau cantiknya manusia seluruh dunia ini dikumpulkan menjadi satu, tidak ada 1% cantiknya wanita di surga. Dan kecantikan yang kekal, yang selama-lamanya. Apa yang ingin kita dapatkan dalam kehidupan ini? Di dunia ini tidak ada yang kita cari, itu tidak ada. Semua orang ingin bahagia, tapi di dunia ini nggak ada bahagia. Harta tidak bisa mendatangkan bahagia. Bagaimana bisa bahagia? Orang-orang kaya tambah hari tambah tua, tambah hari tambah tua, tambah hari tambah dekat waktu, dia akan berpisah dengan seluruh hartanya. Bagaimana bisa bahagia? Di dunia ini yang bisa bahagia itu hanya orang yang dablek saja. Wis gak gelem mikir, wis gak usah dipikir, wis turu, ya baru iso bisa bahagia. Nek dipikir, dunia niku sinten mawon dadi sumpek sedaya. Wong sugih mawon nek gelem mikir ya sumpek. Lah iya. Pabrik nek ku gawe pirang-pirang tahun iki. Akhir-akhir kudu ditinggal nih. Aku neng kuburan dhewe ora nggo pabrike. Mobil Mercedes sing anyar iki kudu tak tinggal nih. Omah sing nek tuku pirang-pirang miliar ya kudu tak tinggal nih. Bojo sing tak openi pirang-pirang tahun sampai budung blengkuk ya kudu tak tinggal nih. Kabeh tak tinggal nih. Dunia iki gak eneng sisa nyenengne tak pikir-pikir. Iya panjene, tenan. Teng donya niki nek kita pikir enten mboten enten sing bareng nyenenge gak eneng. Kita nek kok iso seneng krana gak dipikir. Agek mangan ketok mangane enak nggih. Nek sampean mikir jane mboten enak. Engko bar mangan engko terus kudu ning WC. Gila jane mangan iki. Pokoknya dunia ini dipikir akhirnya mesti gak enak. Nek enom arek dadi tuwek, nek sehat arek dadi loro, nek mangan arek dadi ngoten niku. Cobi napa teng dunia niku sing dadekne seneng tenan mboten enten.
kejawi setunggal agama. Nah, keranten agama niki ndadekne kita badhe mulya selawas-selawase. Agama niku iso ndadekne wong ayem, tentrem, adem nglakoni agama. Kanthi yakin, kanthi mantep saestu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah dengan rahmat Allah dan anugerah Allah, yaitu agama ini, hendaknya mereka itu bergembira. Jadi wong niku kudu gembira, kudu seneng kelawan agama niki. Huwa khairum mimma yajma'un. Agama iki luwih apik daripada sing dikumpulne wong-wong kafir kuwi kabeh. Bondo, teknologi, jabatan, wis ora ning apa-apane dibanding agama. Nek umpama pangkate kabeh raja, pangkate kabeh presiden, pangkate kabeh ahli teknologi, pangkate kabeh wong sugih, pangkate kabeh wong sing di pangkat sak donya niki dikumpulne dadi siji, ora eneng apa-apane dibanding pangkat siji, iman lan Islam. Karena pangkat-pangkat donya, bondo-bondo donya, teknologi donya, apa kabeh iku mau pol-pole ya nul putul entek rening bekase. Walaupun pintero ngampek munggah teko bulan, sedelungkas ya medun mlebu ning kubure dhewe-dhewe padha mawon kali mboten saged napa-napa. Daripada munggah ning bulan luwih apik sampean munggah teng masjid. Nah, munggah ning bulan ora nyapa. Das kesel ngene. Gak ono ganjarane. Akhir-akhir ya ning kuburan. Wis munggah ning masjid ae, akeh medhutok teng masjid, lungguh wis oleh ganjaran. Nah. Jadi wong niku wong iman niku aja neru-neru pikirane wong-wong sing mboten Jawa gitu. Sinten wong sing mboten Jawa niku? Wong-wong kafir niku mboten ngertine donya niki. Lah wong iman niki wong iman niki wong jan Jawa tenan nika gitu. Ngerti donya ya ngerti sing sawise donya. Ngerti bumi ya ngerti langit. Malah ngerti sing gawe langit. Lah nek wong kafir niku ngertine donya tok. Ya'lamuna dhahiram minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Ruwe donya tok. Wong kafir iku wong bodho, ruwe donya tok. Gak ngerti akhirat, gak ngerti. Ruwe manusa tok, sing gawe manusa gak roh. Ruwe sistem-sistem macem-macem sing teng jagat niki, sing gawe sistem gak kenal. Wong kafir wong goblok. Wong kafir niku wong goblok. Saestu niku. Wong ngerti iki, gak ngerti Gusti Allah. Iku goblok niku, gitu. Dunya kok sing niki diulek-ulek ngerti kabeh. Tapi akhirat sing luwih gede orang ngerti. Barang-barang sing cilik-cilik sama bakteri-bakteri, virus-virus jenenge ngerti kabeh. Tapi sing gawe jagat sing Maha Agung malah orang ngerti. Sing cilik-cilik lho malah ngerti. Ular sing paling cilik ngerti. Dipelajari. Tapi sing Maha Agung malah ora kenal. Kan aneh to nggih. Wong goblok wong kafir niku. Niki mboten kok ngelek-ngelek mboten, panyatane ngoten niku, ngoten lho. Nggih. Lah wong iman iki wong pinter iki wong iman niku. Dadi sampean aja elu-elu wong wah ini negara Indonesia ini negara belum maju.
negara sana, negaranya orang kafir itu maju. Oh, kleru kowe. Kleru. Ya Indonesia ini yang paling maju. Nek iman, nek gak iman ya gak maju. Ya. Lah wong arep ning swarga ora maju lho piye? Apa sing jenenge wong maju wong serenan neraka kuwi? Mboten to. Makane kita niki bodho syukuran dene kita niki didadekne wong mulya, didadekne wong maju, didadekne calon ahli swarga. Fa bidzalika falyafrahu. Seneng dadi wong Islam seneng. Niki bodho Idul Fitri, lah nek bodho besar niki syukuran. Syukuran ugi keranten kita didadosaken umate Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iman niku enten sing wong iman umate Nabi Adam nguripe jaman riyen. Wong iman umate Nabi Nuh, wong iman umate Nabi Musa, Nabi Isa lan intune. Tapi sing paling istimewa wong iman umate Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Anbiya, pimpinane sekabehane nabi, sekabehane rasul. Maka Allah dawuh dalam Quran, Inna a'tainakal kautsar. Hai Muhammad, aku telah memberikan kepada engkau perkara yang sangat-sangat banyak, anugerah yang sangat-sangat banyak. Ya, anugerah yang Allah berikan kepada baginda Nabi ini sangat-sangat banyak. Kautsar itu maknanya sangat banyak. Fasholli li rabbika wanhar, maka sholatlah dan sembelihlah korban. Jadi Nabi itu menyembelih korban, sholat Idul Adha, nyembelih korban dengan maksud syukuran karena dikasih oleh Allah nikmat yang luar biasa banyaknya. Ini diceritakan panjang sekali ini sudah. Al-Imam As-Suyuti itu ngarang kitab namanya Khosois, 2 jilid itu, Al-Khosois Al-Kubro namanya. Di situ cerita mengenai keistimewaan Nabi Agung Muhammad SAW. Oh, dibaca itu mungkin dibaca setahun nggak selesai itu. Pokoknya Nabi itu manusia yang serba istimewa. Keringatnya saja itu istimewa, wangi kayak minyak kasturi, sehingga keringatnya itu diambil sama istrinya untuk campuran minyak wangi. Masya Allah. Kalau berjalan namanya awan mendung itu mayungi Nabi di mana-mana, gak usah golek payung. Kalau berjalan pohon-pohon di pinggir jalan itu pada mengucapkan salam kepada Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Pokoknya ini keistimewaan Nabi ini kalau dihitung itu sudah banyak sekali. Dan kita umatnya semua dapat bagiannya. Karena baginda Nabi ini pimpinan kita, Nabi kita, junjungan kita, panutan kita, maka kemuliaan-kemuliaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi, umatnya dapat bagiannya. Di antara bagiannya apa? Umat ini amal sedikit gitu pahalanya sudah besar. Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha. Umat ini kalau amal sekali dihitung kayak amal 10 kali. Umat-umat yang dulu, umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Isa itu amal 10 kali, umatnya sekali aja. Itu minimal. Kemudian Nabi doa, ya Allah, zid li ummati,
umatku tambahilah lagi pahalanya ya Allah. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ya, sekarang saya tambah, umat kamu pahalanya 700 kali. Jadi kalau umat ini sholat sekali, itu umat dulu sholat 700 kali. Tapi Nabi belum puas. Ya Allah, tambahilah lagi umatku ya Allah pahalanya. Maka dikasih tambahan 700.000 kali. Orang yang mau memikirkan agama, memperjuangkan agama, pahalanya dilipatkan 700.000 kali. Nabi masih belum puas lagi. Allahumma zid li ummati, Allahumma zid li ummati, ya Allah tambahilah lagi umatku. Maka Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighairi hisab. Umatmu yang sabar pahalanya dari bighairi hisab, nggak ada hitungannya. Bukan 100.000, 1.000.000, 2.000.000, pokoknya nggak bisa dihitung. Tapi syaratnya sabar. Sholat dengan sabar, puasa dengan sabar, dakwah dengan sabar, memakmurkan masjid dengan sabar, ngaji dengan sabar, zikir dengan sabar, pahalanya bighairi hisab. Kalau zikir sekali-kali, kalau ada kesempatan ya zikir, setelah itu nggak zikir, ini bukan orang sabar. Repot ya zikir, nggak repot ya zikir, ini pahalanya nggak ada batasnya. Kalau orang senang saya dakwah, kalau orang nggak senang ya saya nggak dakwah. Itu bukan orang sabar. Maka pahalanya itu ada tapi dikit. Tapi kalau orang senang saya dakwah, orang nggak senang saya dakwah. Karena orang senang saya dakwah ya dapat pahala, nggak senang ya tetap dapat pahala. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mbah, sarang-sarang teng masjid mbah, lah nyapa kok ngajak-ngajak aku barang? Niki wau lho, kula mireng pengajian teng masjid. Niku nek wong niku salat jamaah, makmume setunggal, niku ganjarane 17. Nek makmume kalih tambah kathah malih mbah. Nek makmume 3 tambah kathah malih. Lah niki ben wong-wong lu ganjarane tambah kathah, lan jenengan teng masjid. Nek jenengan nyambut gawe teng Madiun niku sedina gajine 100.000. Terus nek teng Surabaya gajine 1 juta apa maneh. Jenengan milih teng Madiun apa teng Surabaya, Mbah? Ya nang Surabaya to, Lek. Lah niku nek salat teng griya niku ganjarane siji. Nek teng masjid ganjarane tikel-matikel. Terus pundi nek jenengan teng masjid bareng-bareng? Ha. Moh diwarai cah cilik kaya kowe kuwi. Ha. Cah cilik ngomong metuwek. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Nek jenengan mboten kersa, nggih insyaallah benjing kula ajeng mriki malih. Lah nyapa rene? Nggih ngeten iki malih. Lah aku moh kok. Walaupun jenengan mboten kersa niku dawuhe Mbah Kiai, wong ki aja-aja nek sijak gak gelem ya tetep oleh ganjaran ae. Mula jenengan mboten purun nih, kula terus mriki, terus bendina mriki mawon. Marani jenengan. Masya Allah, wong kok nekate kaya ini manusa apa to iki? Wis ngene ae. Aku wis gak kuat ngrungokne omongmu kuwi, aku mangkat ning masjid bareng-bareng kowe ya. Nah, akhire ngono kuwi. Niki dakwah sabar namine. Nek dakwah Assalamualaikum, monggo teng masjid. Alah. Kok dadi ngajak-ngajak wong nang masjid bareng kurang gaya napa, Kang? Nah, nek wis ngono kuwi, terus wong diajak apik kok malah nglarakne ati. Wis aku moh rene, iki jenenge gak sabar. Oleh ganjarane sithik. Nek sing sabar, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wong sing sabar ganjarane gak ana hitungane.
Niki sedaya barokahe kita dados umate Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjenengan pun muliakan niki termasuk keistimewaan umat niki kanjeng. Kalian Kanjeng Nabi niku didhawuhi nerusne perjuangane Kanjeng Nabi. Dipun paringi tugas, diparingi pangkat ngeta. Kita niki saiki duwe pangkat. Pangkate napa? Pangkate dadi umate Kanjeng Nabi. Lah wong niku nek duwe pangkat terus akhirnya duwe tugas. Ngeta. Kados ini tiyang gak ada pangkat lurah niku mungkin terus duwe tugas kon ngurus desa. Tiang niku gak ada pangkat bupati wane niku mungkin terus gak ada tugas kon ngurus kabupaten. Lah kita nih gak ada pangkat jadi umat Kanjeng Nabi sing fasilitase gajine niku mboten karo-karuan gedene niku mungkin terus gak ada tugasnya napa? Nerusne perjuangane Kanjeng Nabi. Perjuangane Kanjeng Nabi niku napa? Melasi umat, ngajak umat ini dateng agami. Kanjeng Nabi niku tugasnya niku nek ditulis ku kuatah sangat, Pak. Sedaya sing enten Quran, sedaya sing enten hadis-hadis Kanjeng Nabi, sedaya sing enten kitabe para ulama, kitab fikih, kitab tafsir, kitab napa niku jane ngoten nggih. Ringkese niku nggih amalane Kanjeng Nabi, perjuangane Kanjeng Nabi. Tapi sing samonten katahe niku diringkes sak kalimah tok. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tugasmu ki Muhammad siji tok, melasi wong sak jagat. Lah kita niki umat Kanjeng Nabi kudu nerokne Kanjeng Nabi, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, ya kudu melasi wong sak jagat. Diwelasi napane? Nek jenengan melasi tiang urusan kesehatane, melasi tiang urusan ekonomine niku nggih sae. Tapi sing paling penting melasi manusa urusan agamane, urusan akhirate. Niki lah welas sing paling gede. Nek umpami jenengan gak ada putra, jenengan paringi unjukan, paringi daharan, pengobatan, damel griya, dikawinne, tumbasne mobil, niki sae. Tapi nopo gunane? Putrane niku sehat, omahe magrong-magrong, mobile mentereng, tapi nek akhir-akhir niku ning neraka ku lho apa paedahe? Mula dawuhipun para ulama, walaupun kita niki wis ngurusi anake, wis ngobati anake, ngegekne omah anake, tapi nek dereng ngajak anake ini teng agami, ngajak anake niku melampah teng dalan swarga, menggak anake iki aja sampai mlebu neraka, kita niki dereng welas teng anak. Welas kita teng anak niku nek kita niki mpun ngajak anake, bimbing anake dateng dalan keselamatan. Lah sing ketua kedah welasi mboten anak kita mawon, sedaya umat kedah kita welasi. Nek kita welas teng umat, mikirake umat, Kanjeng Nabi dawuh, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Wong sing welas teng umat bakal diwelasi kalih Allah kang Maha Rahman.
Tapi wong niku nek mboten mikirne agamane umat, ningali umat mboten salat, mboten poso, mboten kelingan Gusti Allah diumbar mawon, niku jenenge kejam dateng umat. Lah wong niku nek kejam dateng umat mboten diremeni kalih Gusti Allah. Jadi kita niki mikirake umat, mboten keranten kita niki pun sae mboten. Kita sing elek. Tetapi kita mikirake umat supados Allah welas dateng kita. Mungkin Allah welas dateng kita kiambak badhe dadi sae. Lha wong niku nek pengen kesaenan kangge sederek-sedereke niku mugi Allah badhe ndugekne kesaenan teng awake dhewe. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Sapa wong sing berjuang kok barokah ya balik ning awake dhewe. Kita melasi tiang, akhirnya kita dibalasi Gusti Allah. Kita pengen wong dadi sae, kita kiambak badhe disaeni kalih Gusti Allah. Kita pengen wong mlebu swarga, kita kiambak insyaallah badhe dilebet teng swarga Gusti Allah. Jadi ampun ngantos enten sifat moso bodoh keadaan umat niki. Nikilah maksud pengajian kita dalu niki. Kita syukur dadi umat Kanjeng Nabi, terus piye nek syukuri nglakoni tindak-tindake Kanjeng Nabi, nyayangi umat Kanjeng Nabi, akeh maca selawat ning Kanjeng Nabi, ya. Sehingga tambah dino tambah cedak kalian Kanjeng Nabi neng akhirat diakoni dadi umat Kanjeng Nabi mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Nah nikulah maksud bodoh ini syukuran kita di umat Kanjeng Nabi. Nek nyukuri ya apa? Ngurip-ngurip sunai Kanjeng Nabi. Enten kitab Taurat niku disebutake umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sadurunge mangan jik drembelan dosa. Tapi bar mangan krana neh mangan niku melok sunah Nabi, dosa-dosane ngrontok kabeh. Niku teng Quran nggih enten. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek kita nderek sunah Kanjeng Nabi, yuhibbukumullah disenengi kalih Gusti Allah lan disepuro dosa-dosane kalih Gusti Allah. Mula dawuhe para ulama niki ngeten. Kowe nek duwe anak iki cilik ngono latihan kono kopiah. Terus omong ngono, iki sunah Nabi le kopiah. Selagine kopiah niku cek nempel teng sirahe anak kita niki niku mungkin enten barokahe. Belinge rada sudo. Kula di Ramadan niku ngopaini lari-lari SMA niku. Lari-lari SMA niku kula jak teng pondok. Telung dino gantosan. STM, SMA, ngenten mahasiswa sebagian telung dino no. Wong tanah bocah ora tau ngaji. Niku dilebokne njero masjid wong akeh perang-perang ewu niku terus mboten purun ngrungokne ngaji. Awak kaya bebek. Awak. Kula mumet ning ngrasane iki piye iki carane ben ambrek uteke karo padang iki meneh weteng jedet iki wong iki. Akhire wis ngene le. Saiki kabeh tuku kopiah kabeh ya. Kopiah niku tenggen kula niku kathah, wis murah-murah 5.000-an kathah niku. Ya. Akhire niku kabeh kethu putih kabeh. Lah mbok wong kethu putih lho. Kok malah gelem ngrungokne to ngaji niku. Niku barokah sunah Nabi niku mbelinge iku ndak sudo. Ora ilang urung, mung akeh kopiah tok gitu. Betul sudo ya.
yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wong niku nek nglakoni sunah Nabi disenengi Gusti Allah. Nek disenengi Gusti Allah dadi apik. Makane dahar ngangge cara sunah, tilem ngangge cara sunah, mujur ngalor, madhep kiblat. Niku penting niku. Sakniki niku guru-guru SMA niku padha bingung. Sanjang kula niku. Terus pundi bocah cam berembu wole gak pengen. Wis kula omongi mboten gatekne. Oh, diomongi gak gatekne. Nggih, cuma diomongi baru iso ora gatekne. Saiki nek umpama sampean tak omongi yo gatekne apa ora? Nek gak gatekne berarti ya padha karo muridmu ngono. Insyaallah lah gatekne. Kuwi sebabe bocah kuwi mbeling-beling niku mergo gak eneng amalan sunnah. Amalan ini gak eneng amalan sunnah, akhirnya atine peteng mbeling njajal diuripne sunnah. Sithik-sithik. Nek zuhur iki salat jamaah bareng-bareng, sing gelem ae, sing gak gelem engko sesuk ketularan. Terus bar salat jamaah kowe maca buku Fadilah Amal. Apa untunge wong salat? Apa barokahe wong zikir? Apa ganjarane wong poso? Diwaca. Saiki iki wong ki ngertine regane mobil, regane sepeda motor. Tapi orang ngerti regane ngamal. Akhirnya orang ngamal. Jajalan ngono kuwi. Terus dimulai nguripne sunah-sunah sakuwate. Nek nganggo kopiah terus urung kuat, ya waktu salat nganggo kopiah lah. Aja waktu salat kaya arek boksen ngono kuwi. Sowan ning Gusti Allah kok kaya arek olahraga kuwi piye? Mbok yo nganggo kopiah sing apik ben salate ditampa karo Allah. Mungkin nek salat ditampa karo Allah rak mbelinge suda. Nah, ini pendidikan semacam ini semuanya kan dijauhkan dari umat Islam. Pendidikan ini pendidikan zahir. Bagaimana orang jadi terampil, bagaimana orang ini, bagaimana orang berkarakter, macam-macam gak ono arape belas gitu. Bagaimana orang itu kelingan ning Gusti Allah itu gak pati dibicara. Padahal wong niku nek mboten eling kalih Gusti Allah niku mau apik zahire tok. Saman tingali negara-negara sing mboten ten agami, jarine teknologine maju, jarine pendidikane maju, jarine budayane maju, tapi akhirnya Masya Allah kezalimannya mboten karu-karuan. Teknologi ini nggo dzalimi wong, nggo nindes wong, nggo mbelahi wong. Ketok-etok kaya berbudaya, kaya duwe aturan ketok-etok. Nek gak eneng iman mbledok, ora mungkin wong itu saged sae nek mboten enten iman. Wong saged terampil tanpa iman, tapi wong mboten saged sae tanpa iman. Umpama tanpa iman iso saged sae niku etok. Ora iso kok apik tenan gak iso. Lah wong karo Gusti Allah sing gawe jagat iki lho, dhek ora gelem apik, kok karo manusa iso dadi apik? Ora iso. Pendidikan tidak akan mungkin dicapai tanpa iman. Dan iman tidak akan mungkin bisa sempurna tanpa ikut Nabi. Seumpama manusia itu bisa mikir sendiri, seumpama manusia itu bisa mikir sendiri, iso noto awake dhewe, Allah tidak kirim nabi-nabi, rasul-rasul. Allah ngirim nabi-nabi, rasul-rasul itu kesimpulannya menuso ki nek kon noto menuso ora iso. Menuso noto menuso kuwi padha karo wedhus noto wedhus po ya iso. Sing iso noto wedhus ki menuso. Nek wedhus mbok kei tanggung jawab, wedhus kowe padha
totonan wedhus sak magetan iki, sak Madiun iki. Lho yo. Lah aku ya wedhus kok nata wedhus yo ora iso to Mbak Kang. Manusa kok nata manusa ora iso. Sing iso nata manusa ki nabi. Sing duwe ilmu luwih dhuwur daripada manusa. Mula Allah ngutus nabi-nabi, rasul-rasul nata manusa niki. Sapa sing melok nggih selamat, sapa sing gak melok ya umpama tata ketoke tok tata, tapi jane ora tata. Ini perkawis penting aja Den. Lawan nabi-nabi rasul-rasul terakhir Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ora ana nabi meneh, ora ana rasul meneh sause Kanjeng Nabi. Tapi la yazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya wa'dullah. Walaupun wis ora ana nabi, wis ora ana rasul, tapi Kanjeng Nabi dawuh selalu eneng umatku iki sing terus tegak negakne kebenaran ngampe teko dina kiamat iki ana terus. Mugi-mugi termasuk kita lan anak putu kita, wong kampung kita lan umat Islam enten negara kita niki lan negara-negara lintune. Allahumma amin. Jadi walaupun jagat ning wis ora karu-karuan niku jek enten mawon Allah milih tiang-tiang sing cai agama tenan jek eneng ae. Nerus nih perjuangane Kanjeng Nabi jek eneng ae. Mboten badhe telas mboten, jek eneng ae sing nerusin perjuangane Kanjeng Nabi. Lah kita niki enten majelis niki badhe ndaftaraken ya Allah kula niki urip enten akhir zaman, mun mboten enten nabi, mboten enten rasul, kula niki jenengan pilih termasuk wong-wong sing nerusake amalane Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Niku lah maksudnya pertemuan niki. Amalane Kanjeng Nabi itu kuata, mengki jenengan tanglet teng para ulama. Oh, dawa ceritane. Tapi amalan ringkese Kanjeng Nabi niku mikirne umat, mrehatene umat, ndongakne umat, marani umat, ngopeni umat ben bodho mlaku nuju swargane Allah. Ben bodho selamat saka nerakane Gusti Allah. Lan wong sing ngoten niku Kanjeng Nabi dawuh wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Ya hadis qudsi Allah dawuh aku mesti seneng, aku mesti seneng karo sapa? Karo wong sing saling mencintai karena Allah. Saniki lan mriki niki lungguh sareng-sareng manahe remen krana apa? Sami-sami pegawai negeri nggih mboten. Ane si petani terus pegawai negeri. Sami-sami bisnise nggih mboten. Mung krana Allah. Niki termasuk golongane sing disenengi kalih Gusti Allah. Wal mutajalisina fiyya. Allah remen, mesti remen kali wong sing lungguh sareng-sareng krana Allah. Mungkin nek mantun ngaji niki ndonga sampean lungguh ngomong-ngomong kali ini nyapa kok lungguh barang iki Kak? Krana Allah, kowe gak krungu nggih. Nggih ngaji nggih sapa wonge sing kumpul lungguh krana Allah iki disenengi Gusti Allah. Oh iya, nggih pas ngantuk nggih. Iya. Wal mutazawirina fiyya. Mesti Gusti Allah seneng datang tiang sing saling ziarah mengziarahi karena Allah. Mungkin mantun pengawasan iki sampean kenalan terus mungkin sampean parani rencang sampean niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh sinten sampean?
Ini kalau sing panggihan teng masjid Medion kalau. Oh nggih nggih. Teng napa mriki? Saling berziarah krana Allah. Allah mesti seneng teng tiyang sing saling berziarah karena Allah. Wal mutabadilina fiyya. Allah mesti seneng kali tiyang sing saling bantu membantu karena Allah. Lagi saling mencintai karena Allah wes, lungguh bareng karena Allah wes, ziarah karena Allah ya wes. Nah, saiki bantu membantu karena Allah ki piye? Sampeyan perlu kula bantu nopo? Alah kula niki mboten perlu bantuan nopo-nopo. Masalah rizki, masalah panganan, masalah niku dawuh Kanjeng Nabi, wong ki rezekine wis ditulis. Kula mriki mboten njaluk dhuwit sing sampean mboten, nggih. Tapi kula nyuwun bantuan panjenengan barang sing penting sangat. Bantuan apa? Niku lho. Masjid kula niku kok sepi. Lah umpami jenengan niku bantu kula melok ngramekne masjid terus pundi? Ben kita niki disenengi Gusti Allah. Oh nggih insyaallah. Insyaallah. Lah terus insyaallah terus pundi maksude? Nggih monggo mangkat sakniki kita masjid bareng-bareng. Oh, lah niku jenenge saling bantu membantu krana Allah. Di padang mahsyar nanti kelak, ketika seluruh manusia sudah mati semua, raja-raja mati, menteri-menteri mati, orang kaya mati, orang miskin mati, laki-laki mati, perempuan mati, dunia sudah sepi. Tiba-tiba Allah berfirman, bangkai-bangkai yang sudah hancur, tulang-tulang yang sudah lapuk, bangunlah dari kuburmu. Tiba-tiba manusia semua bangun lagi, hidup lagi. Mulai manusia pertama Mbah Nabi Adam sampai manusia terakhir bangun lagi dari kuburnya. Tiba-tiba keadaan betul-betul sangat mencekam. Matahari begitu dekat, udara begitu panas, orang berkeringat sampai mereka tenggelam dalam keringatnya. Tapi di sebelah sana-sana ada kursi-kursi yang indah sekali, tempatnya teduh, anyep. Maka orang-orang terheran-heran, siapa yang boleh duduk di kursi itu? Maka para malaikat mengatakan yang boleh duduk di kursi ini adalah al-mutahabbina fillah, orang-orang yang saling mencintai karena Allah, wal mutazawirina fillah, orang yang saling ziarah karena Allah, wal mutabadzilina fillah, dan saling bantu membantu karena Allah. Maka orang yang di dunia itu dulu punya amalan saling mencintai karena Allah, oh iki nggonku iki, langsung lungguh nih tempat-tempat yang mulia, adem, tenang ketika manusia dalam huru-hara kebingungan. Di tengah-tengah manusia di padang mahsyar semua dalam kebingungan. Tiba-tiba ada pengumuman dari para malaikat. Pengumumannya bagaimana? Silakan berdiri orang-orang yang akan dapat hadiah istimewa dari Allah. Silakan masuk surga tanpa hisab. Yaitu pertama, orang-orang yang senantiasa memaafkan umat. Nah, orang yang senantiasa memaafkan, silakan masuk surga tanpa hisab. Maka orang-orang yang di dunia suka memaafkan orang berdiri, ternyata tidak banyak. Kebanyakan itu orang muring yang banyak. Orang yang memaafkan sedikit. Masuk. Ada pengumuman lagi. Yang kedua, orang-orang yang senantiasa
tahajud pada waktu malam, silahkan berdiri masuk surga tanpa hisab. Nah, maka orang-orang pada berdiri. Ternyata tidak banyak juga, kebanyakan tidur waktu malam. Nah, tidur. Kemudian yang ketiga, orang-orang yang meneruskan perjuangan Nabi sampai mati, silakan berdiri. Berdiri, masuklah surga tanpa hisab. Maka orang-orang yang berjuang mikirkan agama sampai mati, nah, mereka berangkat. Di tengah-tengah berangkat, kok ada malaikatnya nyegat, kamu kok mau kemana? Mau ke surga, katanya suruh masuk. Lah apa sudah dihisab? Mau dihisab apa saya ini? Dulu urusan-urusan dunia saya tinggal karena berjuang, kok mau dihisab lagi? Nah, maka Allah berfirman, biarkan aja, gak usah dihisab, langsung masuk surga tanpa hisab. Semoga termasuk kita semua, insyaallah. Malaikat. Nah, sekarang ini mau ada pengumuman. Nah, siapa yang siap untuk meneruskan perjuangan Nabi, tahajud tiap malam, saling memaafkan saudara muslimnya, latihan 4 bulan, 40 hari atau berapa hari saja, silakan berdiri. Coba berapa orang yang bisa berdiri? Oh, ternyata tidak banyak. Yang berdiri jangan duduk dulu, berdiri dulu. Jangan duduk dulu. Sudah belum suruh duduk. Nah, sekarang yang niat ini ke belakang. Masuk masjid. Yang niat masuk masjid. Masuk masjid. Monggo. Monggo. Sing niat badhe latihan ngamalne agama sing tenanan, nggih. Monggo. Kula aturi jumeneng mlebet masjid. Sing dereng nate-nate niku nggih, niki kangge niki agama, niki mboten acarane wong Boro, mboten, niki namung niki tunggale tahlilan, pidaan, marhabanan ngoten niku lho, jemahan. Bodoh. Latihan nglakoni agamane awake dhewe piye, nglakoni sing tenanan lho. Ya wis nglakoni entek rung patek tenanan. Tentara-tentara niku jane bendina ya wis mlaku, tapi mlakune dereng tertib. Akhire dilatih tenggene pundi niku? Nggon tentara mriku latihan 1 2 1 2, latihane 8 wulan gitu. Kon mlaku wae, bendina wis mlaku kok dilatih mlaku. Biyen mlakune ora nggo aturan. Nah, saiki mlaku sing nggo aturan. Nek mlaku ora nggo aturan, gak entuk gaji. Nek mlaku nggo aturan, entuk gaji. Ya saya ngoten, kita iki jog cilik ya Islam wis nglakoni agama, tapi ning nglakoni agama iki bolong-bolong. Salat jamaah yang kadang-kadang mangkat, kadang-kadang ora. Maksiati ya cik rodok seneng. Dan ini dilatih ben tambah tertib. Nah, mungkin nek tambah tertib, agami ini dilampahi tertib, nopo sing badhe kita rasaken kenikmatan. Sekarang manusia taunya nikmatnya sate, nikmatnya gulai, nikmatnya durian, nikmatnya apel. Nikmatnya agama lebih dari itu. Nikmatnya sholat, nikmatnya zikrullah, nikmatnya dakwah, nikmatnya etikaf di masjid. Ini manusia sekarang nggak tahu itu bahwa itu ada kenikmatan yang luar biasa. Maka semulaikan Allah Ta'ala, tapi syaratnya nikmat itu kalau tertibnya itu betul. Masak kalau tertibnya betul, dimakan ya enak. Begitu juga kalau kita amal agama itu tertib, komplit, bumbunya itu komplit, nanti rasanya plong. Masya Allah, kok nikmat banget agama iki. Tapi yang ngelakuin agama itu asal-asalan, sakene mboten ten rasane. Kaya diringgae rawon ngoten, bumbune disawat kok dodoan, brok. Kayak uyah 1 kilo. Mboten kena dipangan. Jenenge ya rawon tapi gak enek rasane. Samanten iki agama, nek agama niku mboten tertib, gak ening rasane.
Enenge nggur kesel. Salat kok rasane kesel. Wiritan rasane kok ngantuk. Oh, iki urung tau ngrasakne wiritan sing tenanan kowe. Nek wiritan kok tanggo tertib tenan nikmat. Iktikaf nang masjid nek tertib tenan nikmat. Nek gak patek tertib nggih nikmate kurang. Niki lah maksudnya niki. Sinten malih monggo sing niat malih. Pinten, tigang dinten, napa pinten, napa sedinten iki kenging, monggo. Batri mlebet mriku ngancani rencang-rencang simpun niat niku. Mari. Monggo. Dinten kemawon. Pinten dinten mawon, tigang dinten. Monggo itane kok. Semeneng mereka sing mriki monggo. Masyaallah carubane. Ini ngawiti blonggor niki. Monggo. Petani si pegawai sedaya sah. Monggo. Mangke nek pegawe niku saged diatur. Mangke teng masjid tigang dinten gitu. Mangke nek wayah nyambut damel nggih teng kantor, balik malih teng masjid, iktikaf, damel amalan-amalan masjid Kanjeng Nabi. Insyaallah nggih. Sae. Sinten mawon kenging niki usaha kangge sinten mawon. Maksudnya namung setunggal mawon, piye kita niku urip tambah dina tambah cedhak ali Gusti Allah. Namung niku mawon. Awake dhewe iki tambah dina tambah cedhak karo kuburan, tambah cedhak karo akhirat, piye tambah dina tambah mikirne akhirat. Namung niku mawon makane mboten perkara liya. Mboten ajeng mikir napa-napa. Mikir tambah dina tambah persiapan akhirat, tambah dina tambah cedhak karo Kanjeng Nabi, tambah dina tambah oleh ridane pangeran. Namung niku mawon. Usaha sareng-sareng. Lah jenengan nek dereng saged berangkat saniki mengke nek enten niku rencang-rencang sing mlebet masjid niku teng kampung jenengan, teng masjid jenengan saman rencangi. Insyaallah Bang nggih. Saman rencangi. Man jahaza ghazian faqad ghaza wa man khalafa fi ahli bi khairin faqad ghaza. Dewe Kanjeng Nabi. Sapa sing bantu wong berjuang oleh ganjarane wong berjuang. Sapa sing ngopeni keluargane wong sing berjuang ya oleh ganjarane wong berjuang. Niku nek enten rencang-rencang kita sing berjuang menceng masjid jenengan pikiraken keluargane. Jangan bantu keluargane jenengan oleh ganjarane wong berjuang. Kita ini kerjasama. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kita diperintahake dening Gusti Allah kabeh wong Islam iki kon gotong royong, bantu membantu. Aja jegal menjegal, bantu membantu. Enten wong dawuh Kanjeng Nabi ini hadis iki, Pak. Ajeng dikirim teng neraka. Basa ngoten pas perjalanan menuju neraka kepanggih kalih tiyang sing ajeng dikirim teng swarga. Lah wong sing ajeng dikirim teng neraka niku bengok-bengok. Kang, kowe ora kelingan aku. Sapa kowe kuwi? Aku ki sing gawe nimbakne kowe nang masjid ya lho. Sing jikone banyu wudu kowe ka lho mosok ora kelingan. Oh iya. Aku ki dosaku akeh arep dikirim nang neraka, Kang. Aku syafaat ana. Oh iya. Ya Allah niki biyen teng donya ngewangi kula ibadah lho Gusti. Jenengan sepuro. Akhire disepuro oleh Gusti Allah lebokne swarga bareng-bareng. Nah. Dadi wong Islam niku gotong royong. Aja lolokan, gotong royong. Dakwah gotong royong, ibadah gotong royong, didik anak gotong royong. Wallahu fi anil abdi maka al abdu fi ani akhi. Nek kita niki nulung kancane Allah badhe nulung kita. Barokah balik teng kita kiamba. Nulung wong wijane nulung awake dhewe. Enten setunggalipun pejabat niku kuwatah masalahe. Kuwatah masalah pun. Akhirnya moro teng setunggal kiai. Mbah Kiai, kula niki kuwatah masalah ngeten-ngeten terus pundi niki? Ngene ae, pokoke ben bar salat subuh
Kowe iki sedekah tapi sembunyi-sembunyi. Ndelik-ndelik aja ro wong, sedekah sing ikhlas karena Allah. Akhirnya kapan bar salat subuh sing mbake niku nyelinap tenggene tangga-tangga ngwae dhuwit tangga-tangga mboten wong roh. Mboten ledangu niku wong-wong sing ngamuk-ngamuk ajeng jungkel ki ambake malah gak sida. Akhirnya mara malih tengene kiai, alhamdulillah mun mboten sida wong sing ngamuk-ngamuk men meneng saniki. Iya. Kok Kanjeng Nabi ngendikake sedekah meneng-menengan kuwi ndadekne murkane Gusti Allah adem. Apa meneh nggur murkane wong, alah adem kecil. Nah. Lah kita niki sedekah niku mboten kok mbantu wong jane, mbantu awake dhewe. Ae mbantu wong kuwi mbalike ning awake dhewe. Dia napa setahun kepengker kan jaten. Niku enten tiyang niku teng Jakarta, tiyang kampung kula mriku. Numpak mobil. Basa teng Ngading Cikampek mobil guling. Kabeh sak mobil mati kabeh. Sing sitok niku lho waras wiris mboten kena napa-napa. Akhirnya kula tangleti, kowe iki kok sakti men iki amalanmu apa to, Kang? Mboten gadah amalan menapa. Namung niku lho. Kula ajeng mangkat kok niku teng masjid kula enten pengajian ngoten. Terus kula kalih sing masak niku ngwehi dhuwit 50.000. Aku titip Kang ya, aku arep nang Jakarta, aku gak iso melok. Aku titip dhuwite 50 iki. Nggo tuku-tuku apa kono brambang-brambang bawang. Ya, wis. Nah niku kok terus akhir dadi selamat. Mengko kula nate kelingan pengajian niku nek sedekah ki nolak balak. Lah kok nggih saestu to. Nah. Jadi mbantu wong kuwi jane nyelametne awake dhewe. Aja mbantu wong ora mangsamu mbantu wong ora mbantu awakmu dhewe. Insyaallah Bang nggih. Mikirne masjide wong niku mengki mbalike barokah ning masjid dhewe. Mikirne kampunge wong niku barokah balik ning kampunge dhewe. Mula kampung Madinah Al-Munawwarah sing barokah mboten karo-karoane. Wong sak donya dugi mriko krana napa? Krana wong Madinah nu mikirne wong liya, mikirne kampung liya. Akhire Madinah ki ambak di kampung sing paling sae. Nek pengen jenengan keluargane sae, jenengan mikirne keluargane wong liya. Nek pengen kampunge sae, pikirne kampunge wong liya. Nek pengen masjide makmur, di samping mikirne masjid dhewe, mikirne masjide wong liya. Nah, niku mungkin balik neng masjid kiambak. Kau sering kan dipun muliakan, monggo kita akhiri pengawasan kita nih kanthi donga. Saderengipun donga maos Fatihah rumiyin sebab nikaran Fatihah niku sak sae-saene donga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu ta'ala an kulli ashabi rasulillah ajma'in. Ighfir lana yassir lana barik lana ayyidna wa fi umurina kulliha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ampunilah kami, kedua orang tua kami, ahli keluarga kami, dan umat Islam seluruh alam ya Allah. Satukanlah hati, satukan fikir ya Allah, untuk kerjasama mengamalkan agamamu, menghidupkan sunnah-sunnah nabimu sampai akhir hayat kami semua ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tolonglah kami, tolonglah keluarga kami, tolonglah umat Islam semua ya Allah. Selamatkanlah mereka ya Allah dari fitnah-fitnah yang menyesatkan ya Allah. Ya Allah, mudahkan kami ya Allah, mudahkan umat Islam semua ya Allah untuk memakmurkan masjid-masjidmu ya Allah, mengamalkan sunnah-sunnah nabimu ya Allah, kerjasama satu sama yang lain ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki badhe dipun terusaken kiai-kiai sepuh sami rawuh badhe ndonga keranten Kanjeng Nabi ndawaken al barokah fi akabirina. Barokah ki manggone ning wong-wong tuwa. Lah niki tiyang-tiyang sepuh kita
sami hadir teng mriki dipun suwun donga jenengan sedaya ngamini. Kanjeng Nabi ndawuhaken sapa wong ndonga lan kanca-kancane ngamini donga-dongane makbul. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illahi ta'ala wa bi syafaati rasulillahi lahumal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika wa azimu sultanik. Allahumma sholli ala Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syajiat wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il kharati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma la tada'lana min maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la aiban illa syatartah wa la hamman illa farajtah wa la dainan illa qadaitah wa la maridun illa syafaitah wa la tiflan illa rabaitah wa salahtah wa la hajatan min khawaijid dunya wal akhirati illa qadaitah ya rabbal alamin. Allahumma a'inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma jingal awladana min ahli ilmi wa ahli khairi wa la taj'alna wa iyyakum min ahli dhairi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa barakatan fi rizkina wa ziyadatan fi ilmina wa amalan mutaqabbala wa najati minan nari wal afa indal hisab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoillahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasul ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafini aw kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamna kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alna muqimas sholati wa min dhurriyyatina. Rabbana fataqabbal du'a
Allahumma ja'alna auladana wa ahlana wa dhurriyyatina min ahli ilmi wal khairi wal tuqa wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal dhair. Allahumma arina haqqo haqqo wa rizqna tiba'ah wa batila batila wa rizqna sinabah. Allahumma inna nas'aluka imanan thabita wa qalban khashi'ah wa yaqinan shadiqa wa lisanan dzakira wa akhlaqan karima wa amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'a khalan thayyiban mubarakah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kfina bi fadlika kharawik wa adina fi fadlika amman siwak. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma qinna bima razaqtana wa barik lana fima a'titana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, tatalah kehidupan kami ya Allah, tatalah kehidupan keluarga kami ya Allah, tatalah kehidupan anak keturunan kami ya Allah, tatalah kehidupan daripada kerabat-kerabat kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, teman-teman kami ya Allah. Allahumma ya Allah, selamatkanlah kami, anak-anak kami, keturunan kami, keluarga kami, tetangga-tetangga kami, teman-teman kami ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah kami ya Allah dari keturunan kami ya Allah, saudara-saudara kami ya Allah, teman-teman kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, selamat di dunia dan selamat di akhirat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.